Ya. Pak Amir ngenteni kula wau. Wekel ora teko teko apa ora. Akhire ketekan sabar. Sak tekan-tekane enteni ikhlas. Bar kula teko alhamdulillah tekane syukur. Lho wis komplit manungsa niku nek telung perkara niku wis teko niku wis komplit. Uripe menungsa wis komplit. Dadi cara ATM ngono pas wete wis ketemu. Lho amalian donya niku lak padha karo ATM. Sampeyan nglakoni apik kaya napa? Nek ora ana ikhlase, ya ora ketemu pas wete. Situ ora ketemu ning akhirat. Sampeyan nglakoni napa mawon kok ora ikhlas, ora dadi. Ngene iku. Lah ikhlas niku kaya napa? Wis kaya wong ngising niku lho. Nek wis kepengin ya ora kena dicegah, nek rampung lah lali ya kowe ikhlas. Kaya ngeten iki mau wau wow, kaya yo begitu begitu baru kula lali nek wis magrib. Nggih. Lho niku sempurna. Mlano kadang kiai niku kadang gudho santri sakniki niku. Soalnya ana sing teko wah kiai niku tertib mau teko jam sampe niku. Tapi tidak menghasilkan kesabaran, tidak menghasilkan keikhlasan. Gitu. Undang kiai kaya Indomaret nah, teko begitu rampung tinggal mulai ini saya itu model anyar jadi I'm
Yes.
Oke, okay, ini gambusan ge. Oke, okay, sing penting jangan ampun kuturien lah cek panjang ya gitu. Ampun sampai beri lo gawing. Nah niku le, cara wong pancan niku gawing tuh kok kono guse. Salah santai ae, tak kei gambus terus. Kulo niki wong gak kaget teng beri enten rencang kulo zaman nom. Pak Amin Rais niku rencang kulo zaman nom. Duh jebule nong kene kaget kulo. Nawarti ayami tangan di atas semua, tangan di atas semua. Ini saya nanti malam juga live bersama Habib Umar Asgaf. Oh, nong ini gak balik-balik aku sabare. Allah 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 Allah. Proclamar
dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju, dari Sabang sampai lagu nopo niki? Hah? Wah, karena ini Akhbabul Mustafa, nyuwun sewu karena guru kami ojo sik, ngono ka? Besok karena kami Akhbabul Mustafa. Dalam lah anak soleh neh. Waduh, mau wis tak onek, no iki neh. Dalam dalam gandungmu aku bu ndak oh Khairul Bariyah versi sing nopo niki aja Khairul Bariyah nadhara ilayya ngono ku Asgata Selimi Wesno Allahumma salli bersama-sama Nusantara bersama Ahbabul Mustafa Blora Ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli alhamdulillah sampun rawo Muhammad Ya kita semangat Rabbi Nusantara bersama-sama Nusantara Bu ayo kami Indonesia banyak suku dan bahasa kekayaan yang harus kita jaga tanah airku kaya alam dan pulaunya mari kita rawat ilmu semuanya oh tanah airku Indonesia raya oh tanah airku Indonesia raya oh tanah Beda-beda tapi kita tetap satu jua bersatu padu dalam membangun Nusantara kita-kita semua anak Indonesia berbahasa satu bahasa Indonesia dari Sabang sampai Merauke itulah kita jadi satu padu itulah Indonesia tangan di atas oh tanah airku Indonesia raya oh tanah airku Indonesia raya, oh tanah airku,
Indonesia Raya. Sholawat ala Nabi Muhammad. Anyari. Para hadirin hadirat, kalajengaken adicara angka 6 nunggih Mauidatul Hasanah ingkang badhe dipun wedhar sabda dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Muafiq sarjana agama utawi Gus Muafiq ingkang mijil saking Laladan Sleman Daerah Istimewa Yogyakarta Hadiningrat. Dumateng panjenenganipun Sasono Soho Laksono kunjuk ing ngarsanipun sumangga. Alhamdulillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa minggah. Alhamdulillah kula kinten niki wau ajeng pindah negara. Saking adoh iki. Kula kinten niku pun mboten enten menungsane niku. Lho ora tutuk-tutuk ah. Niki tesih Indonesia niki. Niki sebelah pundi niki mulo dadi? Pinggir dhewe niki. Bukan tengah. Ya Allah, ini cor-corannya kok rantente menggok-menggok. Ini biar mesti gawe kampung nurutnya dalane ulo kok menggok ya Allah. Mbah Mbah Yai Mehron panjenengan ya ampuh tenan ngomong wong duwe desa kaya ngene. Waduh teko kutho niki nek babaran gone rumah sakit iso metu ning dalan. Lho ya isih do iman iso do ngaji ngene ya Allah. Amin. Lah nggih, ya kok eling khol barang. Ora eling sawah tok ngene kok ngene iki. Biasane kampung kaya ngene iki kan gone wong tani bar tani ngono kadang adu jago biasane ngoten niki mboten nggih sae sedaya. Amin. Alhamdulillah wong urip nek tesih kanggonan kaapian berarti wong niku tesih apik. Soale napa kita niki makhluke Allah sing paling apik. Dunia niki lain yang tiga enten tukulan, enten dok-dokan, enten anakan. Tukulan ini jati ini ku tukulan ya. Rapindah ini radipindah orang tukulan. No dok-dokan, nah, dok-dokan ya ono dok boyo, ono dok cecek, ono dok pitik, mentok, dok-dokan. Nah, niki anak-anakan, neng anak-anakan sing paling apik nih. Anak-anakane ana sing sikile papat kaya wedhus, sikile papat, celeng sikil papat. Niki anak-anakan sing sikil loro sing paling apik. Sak ndhuure munyuk. Lha iki mula, sampeyan aja lali. Laqad khalaqnal insana fi ahsani. Sakwe menungsa iki sing paling apik. Mula urip aja lali. Sebab menungso niku nek paling apik, mula wong kok gelem ngurus menungso mesti bakal oleh keapian. Kenapa maling ngurus menungso kaya tuntunane Gusti Allah. Lha sampean mlakno sampean wis nggon kaya ngene nek ngerti carane ngurus menungso mesti oleh apik. Misalnya donya niki sak isine niki yen asline nggo ngurusi menungso. Mula nek sampean nerusno melok ngurusi menungso niku sampean termasuk wong apik tur oleh keapian. Jadi ku kuncine nek sampean ngurus wedhus tok ya. Tapi nek ngurus wedhus diniati nyekolahno anak ngurus menung
menungso ini rapi. Nang dunia ini sapa sing gelem ngurus menungso ini urip enak. Ana uang sak umur-umur namanya ngurusi taeke menungso tok ya ini. Lho niku mau duwe pabrik pempes. Niku mek ngurus taeke menungso tok. Bab taeke niku nyugihne uang. Pabrik pempes itu triliunan lho, ngurus taeke menungso tok lho. Terus ana menungso ora iso ngising ngene diurus gawe dul kolak ngono. Lho ya pabrike gedhe lho sugih. Wong mencret niku diurusi pabrik gawe pabrik obat mencret ya sugih entro stop lho. Lha iku gawe ngurusi sekitar menungso sing bagian guri wis enake kok ngono. Durung ngarepe. Ngurusi ngarepe menungso niki wis ora udel. Nggih pabrik simpak niku sugih-sugih. Pabrik kathok. Ku dereng dhuure. Pabrik utang. Durung durung dhuure meneh ngurusi untune tok, untu menungso niku. Duwe pabrik odol. Pepsoden, Sensoden sampai Botoden. Lalu itu ada yang ngurusi sikate, ada yang ngurusi pagere untu. Itu menghasilkan perusahaan-perusahaan besar itu sebabnya apa? Ngurus menung menungso. Munggah siti ini lambe ngarepe ini ngurusi lipstick ini pabrik piro ini. Sampai ada yang menungso ngantuk, ben lambe ini orang ngantuk, ngurusi diri kok rokok itu. Gudang garam itu sugih ya perkara mengurusi cangkeme menungso tok lho. Lho iki mlane wong nek gelem ngurus menungso lho. Mesti karepane ya diurusi pangeran. Mendhuwur sithik lho, urusan ni moto lho. Ono pabrik idep ya sugih. Padahal mung idep ngebyok-ngebyok ngono. Sing wong wedok garai ayu lho nek di idepe didawakno kan ayu-ayu. Idepe blarak sempal lho. Dia kok belarak sempal? Napa nek idep niku? Oh lembehane sing belarak sempal niku nggih. Kok idepe belarak sempal kaya. Lho, sampeyan hitung. Ngurusi sirahe menungso niku lho, pabrik kethu, pabrik topi, pabrik jilbab, pabrik cepet, pabrik kembang. Ya Allah, itu ngurusi menungso tok. Lah napa wong mriki kadang kok gak pate sugih, gak pate enak. Ora gelem ngurus menung. Menungso ngurus wedhus to. Ya oleh ame wedhus to. Lah iki mic iki ngurus lambene menungso ben swarane enak gaweke mic. Pabrike gedhe-gedhe. Iku menungso kangkeper niku lho gawe pabrik kipas. Lho. Ana ngurusi menungso melet niku tok sugih ra umum. Lah WhatsApp niku lambe ngurusi menungso. Ngono to. 200 triliun niku sak wulan niku teko Indonesia dijukuk. Nggih. Ana menungso jare lho mulane. Berarti rangkaian ingkang dipun sebat laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, menungso sing paling apik. Itu menghasilkan rangkaian kehidupan yang luar biasa. Kursi niki ngurusi bokonge menungso. Ben lungguh enak. Lha nggih. Ngurusi ngombe ini menungso ada pabrik le mineral ya Allah ini kabeh ngurusi menungso mula sapa sing iso paling manfaat ku menungso niku api-api menung menungso sebab menungso niku sing paling apik mula khairun nas anfa'uhum linnas lha urusane menungso niku ternyata diurus wong akeh. Mula menungso niku uripe kudu rukun, soalnya urusane wong akeh. Bahkan ibadah niku diurus wong akeh. Salat niku ini wajah tu wajiah. Salat niku imaduddin. Tapi salat niku nutup aurat. Tutup aurat niku kain. Kain niku diurusi pabrik ka. Kain mula menungso niku kudu paham karo urusane menungso. Aja nesu karo sing duwe pabrik ka. Kaen dilala sing di pabrik kaen niku Cina. Sampeyan ngamuk Cina mbok pateni kabeh, udo sampeyan.
Mulane kiai-kiai itu kan tenang ora diri-diri. Oh, ngamukan mboten. Wudhu niku nek sampeyan salat ora wudhu ora sah. Lah wudhu niku jurus kali sanyo, jurus karo pipa sakniki wong urusane karo banyu. Lah niku wudune jurus kiai, pipone sanyone diurus Mas Pion. Ini dunia lah no, enggak. Urusannya macam-macam. Wong wedok saiki ayu-ayu ngoten niku sing ngurus wedak ini wong Prancis. Nek wedak Purwodadi ini mboten dadi. Blober belas diplok e blonteng kabeh. Lho ngoten. Dadi urusane kathah. Mulan donya niku kudu rukun kiai mesti ayo sing rukun ae. Menungso ya wang sinawang. Apike menungso niku ora iso kok diurus dhewe. Bahkan dalam kebaikan agama ra iso diurus dhewe. Dewe mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama. Nah khairane niku nakira. Khairan kok nakira maknane khairan kamilan keapian kang sampurna. Apik sampurna gak teke menungso niku teke Gusti Allah. Nah mulane ana menungso kok apik ora sampurna. Ora sampurna. Bulak balik tak contohno pengajian iki apik mau pelek. Sae. Tapi tenggen kesaenane mesti ana sing paling sae. Sopo sing paling apik? Ya kiyaine. Mulane sak arep maghrib wis dinteni upaya ngenteni wong apik. Dongge. Iya ini paling apik. Tapi kiai ora entuk muni aku paling apik ya mboten oleh. Sebab apike kiai ketok ngeten iki diundang kali panitia. Nek gak diundang panitia ya gak ketok. Mas yo kiai akeh ning kene umpamane gak diundang ya gak iso genteni kula teng mriki. Tetep ngenteni kula. Umpamane kiai ini sing paling apik ini. Dinteni panitia. Nah. Kiai mboten oleh muni paling apik sebab apike kiai ketok niku diundang panitia. Nek wis ngoten niku wong loro niki iso gelut apik endi kiyaine karo panitiane. Ya yo coba kira-kira. Apik kiyaine apa panitiane? Ini mah apa yang kayak lorok-lorok ribu. Nama mana ini sampai melu-melu kulo sing apa ya ini? Kulo gelem teko. Kulo nek ora teko niku ora pengajian jenenge napa? Deleming ya. Mboten enten apa demu lho nggih. Wong nek gelem ngurusi menungso sing paling apik niki masyaallah. Urusane tetep apik. Napa malih sing nyelametno menungso sing apik sing akhire dadi elek. Sumaradatnahu asfala safilin. Menungso niku sing apik dadi elek. Ora iso ora iku la buddha ora kena ora. Untu sing maune apik suwe-suwe ya protol. Pipi sing maune kenceng suwe-suwe ya modot. Mboten enten, rambut sing maune apik dadi putih kabeh mrorali begundul budak. Mripat sing maune apik ya walah mulane cah cilik ini royokan ngambung. Gede-gede sik seneng ngambung, begitu tuwek wong dikenyo ambungen megah. Ya niku menyen dadi elek. Nah, menungso dadi sampai akhirnya menungso niku mungkin paling elek. Nek wis dadi batang niku apik batange iwak. Batang iwak isih royokan jiko. Batang menungso royokan guang. Sapa gelem kanggonan batang menungso? Aku pengen wis nggo tak simpen nang omah, tak formalin. Ra ono sing gelem. Mesti mbok apa bocore niku lho sing paling ganteng, paling ditresnani. Mesti ya tetep diterno nang kubu. Kuburan. Mbok wedok paling wayu kaya ngopo teng mriki nek wis paye mati ya. Terno kuburan ra ono simpen ning jero lemari ngono. Suntik obat apa formalin. Suntik formalin.
Mboten enten. Tapi jawabipun Allah ingkang dadi elek niku iso tetep tetep apik. Illal ladzina amanu wa amilussalihat. Ya kejaba wong sing iman tur kelakuane apik. Wong sing iman tur kelakuane apik ora bakal elek kok. Cilik diambung-ambung tekan tuwek ya royoan ngam. Ambung kiai-kiai tekan sampeyan royoan. Cilik niku didulang-dulang tekan tuwa niku ya dikik royoan ngekek iman. Mangan cilik dituntun-tuntun tekan tuwek royoan nun. Nuntun. Lah niku mula apik-apike wong sampurnane apik nek kelakuane apik tur iman. Lho niku apike menungso napa male sing nuduhno apik, nuduhno iman. Ora bakal elek. Buktine napa? Ya simbah kiai iki. Nuduhne apik dandani menungso wis 40 pinten? 49 tahun isih dieling-eling. Nah sampean sing mbah-mbane sing ora tau ngurusi menungso, mati lho kuburane wis ora ono endi to kuburane iki bae. Jenenge wis ora ono sing kenal, ora ono sing disebut. Lho, Kanjeng Nabi niku lho wong Mekah ora adoh ora umum. Tapi jenenge terkenal ning kene. Mulane kula niku sampean sesuk sampean bayang ngono ya. Lunga umroh ngono ziarah ning makame Kanjeng Nabi. Sampean sebut Kanjeng Nabi. Oh, ternyata iki panjenengan iki wong kene to. Sing nama sing kecilik kula wis nyebut. Senajan kula ra weronggone, oh ternyata panjenengan iki daleme mriki to Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi. Assalamualaikum Kanjeng Nabi. Lungguh wong ngono. Bahkan sampean ora tau petuk jenenge Nabi Ibrahim niku. Tetep niku kama sallallahu taala sayyidina Ibrahim. Wali songo sampean ora tau weruh tapi bendino pengin ziarah, sampe nyewa bis nyewa napa. Lha niku sebab wong apik tapi wong niku sik ora tau dudune apik, ora tau dadi wong apik. Ora kenal wong, endi sapa jenenge. Lha niku lha sebab napa? Sebab wong iman karo wong sing kelakuane saleh niku didongakno wong sak donya. Wong sak donya niku ndongakno kabeh. Kabeh mulane wong saleh niku apik-apike wong saleh wong sak donya mesti ndongakno. Wong sing duduhno kesolehan, duduhno iman, wong sing saleh niku didongakno wong sak donya. Bendina. Wa ala ibadillahis salihin sampean wani ta maca takhiyat ora nganggo wa'ala ibadillahis salihin ora wani soalé niku lha mulo sebab wong saleh niku didongakno wong sak donya mulo ngancani wong saleh niku dadi tombone ati lha sebab menghasilkan pancar wong dicas wong sak donya kok energi ini ku jadi gede wong soleh ini sebab itu tunggu bendino rata ulat jam semene ngeten iki teng pundi enten wong takhiyat teng pundi male ono wong takhiyat teng pundi male enten wong takhiyat sing mesti wa'ala ibadillahis salihin mulane sampean duwe anak terus ono yai nyundungaken muga-muga anak itu kula dadi tiyang soleh seketika langsung disambut kali dungane wong sak dunya mulo ana ono yai mulo dongan anak kula di wong sugih dinenten tapi mesti dongakno muga-muga dados tiyang saleh begitu sampean akadno anakku muga-muga dadi anak sing saleh seketika niku disambut karo dongane wong sak donya wa ala ibadillahis salihin lha mulo tombo ati niku salah siji niku ngumpuli wong kang saleh niku wis paling enak. Maca Quran ngenang-ngenen sak manane angel sampean wong ora paham. Salat wengi lakonono ngantuk. Zikir wengi ingkang suwe turu la ilaha illallah la ilaha illallah ya kringi kringi la suweni. Wetengira ingkang luwe ya angel wong dadak apa? Poso mulo Gusti Allah niku mengapa menekake hubungan timbal balik
sebab wong soleh niku didongakno wong sak donya. Mula nek sampeyan kabeh pengin ngancani wong soleh, sampeyan langsung disambut karo dongane wong sak donya, wa ala ibadillahis salihin, termasuk nekani khole wong soleh. Ngekholi wong soleh ini ben langsung disaut karo donga wa ala ibadillahis salihin. Sesuk awak dhewe dikelompokno bareng kali wong soleh. Lha niku jenenge niki niki ndonga. Ning le ndonga karo mlaku. Ora lambe ning laku. Lungguh ning gone wong soleh sing dikholi. Sebab wong sing soleh niku entuk derajat napa? Falahum ajrun ghairu mamnun. Tuk ganjaran sing lumintu gak bakal pedhot. Lha mulane wong soleh niku cilikane ya disayang wong, gedene disayang wong, tekan sedo disayang wong. Lha mulane wong sing nyerak wong soleh niku barokah uripe. Wong soleh ndonga niku lho, sampean nyerak meng bondo amina amin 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 mune kepegelen amin wong soleh ndonga kok tambah akeh mesti sampean dijane ngalon-alon purwa dadi jenenge istighosah sing nyerak mriku dodol tahu tahune Pak Ayu dodol plembungan plembungane Pak Ayu lho wong soleh maca selawat sampean moro akhirnya dadi sholawatan bareng tambake dijak alun-alun purwa dadi dodol slayer payu dodol sepanduk payu gagang pancing payu lho komplit wong soleh didongakno sampean melu teko meng bondo amin amin mule nggawa berkat. Begitu wong soleh sing sedo diparani kabeh oleh barokah bis pariwisata apa payu elep payu ngangkut tamune wong soleh sampai copet iso urip ning makame para wali lho coba ayo sampean niku rangkaiane wong soleh sing wong Indonesia niki ora ora liya meng niku krungu ana Habib Umar bin Hafiz teko rene, mbok paham apa ora? Wong bahasa Arab. Mbok ngerti ora wae moro. Senajan turu rek moro nyoro rek. Nek melek ya matane melu ngancani wong saleh. Nek ngrungokno kupinge melu ngancani wong saleh. Lah nek turu bokonge tok ngancani wong wong saleh. Lho akhire wong soleh ning Indonesia ini menghasilkan rangkaian kehidupan yang besar. Wong soleh seneng Nabi, dadine maulid Nabi. Wong soleh kelingan hijrahe Nabi, dadi peringatan hijriyah. Wong soleh kelingan Isra Mi'raj Nabi, dadi peringatan Isra Mi'raj. Dadi gede. Mangano sebab wong soleh ning Indonesia niku dibarengi karo umate. Mula barokai wong soleh sak umate sing oleh kesolehan menyebabkan Islam berkembang luar biasa teng Indonesia. Bar Islam bar ditinggal Nabi, Islam bar ditinggal Nabi seteng Eropa yo macet, sing teng Rusia ra mlaku, Afrika ra mlaku, Cina macet, tapi yang ke Indonesia tumbuh subur berarti berubah menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia hari ini ada di Indonesia. Wong salat paling akeh Indonesia, wong sembahyang akeh Indonesia, wong jilbaban, wong apal Quran paling akeh Indonesia. Masjid paling akeh Indonesia, bahkan wong haji sak donya paling kathah Indonesia. Iku barokahe wong saleh karo wong saleh sing dikancani umate sing oleh kebagian saleh. Lho. Apa tumon? Ngancani Mbah Mihron wong soleh sampai yamini bisa dikancani apa tuh mon yang orang wong ape wis tinggal mulai kita mau lagi wong ape sih ngancani ya oleh keapian
senajan mau ini pegelih orang umum ngenteni kita kan tapi pegelih hati ini aku ya bakal diganti karo Gusti Allah sebab teng mriku enten sabar enten ikhlas kulo teko dadi syukur lho sempurna lho urip ya aku ra ketok ngarep dadi nan ya pamer ngenteni kulo wau wekel ora teko teko apa ora akhire ketekan sabar saat tekan-tekan enteni ikhlas bareng kula teko alhamdulillah tekane syukur lho wis komplit manungsa niku nek telung perkara niku wis teko niku wis komplit uripe manungsa wis komplit dadi cara ATM ngono pas wete wis ketemu lho amalian donya niku lak padha karo ATM sampean nglakoni apik kaya napa nek ora ana ikhlase ya ora ketemu pas wete. Situ ora ketemu ning akhirat. Sampeyan nglakoni napa mawon kok ora ikhlas, ora dadi. Ngene iku. Lah ikhlas niku kaya napa? Wis kaya wong ngising iki lho. Nek wis kepengin ya ora kena dicegah, nek rampung lah lali ya kuwi ikhlas. Kaya ngene iki mau wau kaya yo begitu begitu baru kula lali nek wis magrib. Lho niku sempurna. Mlano kadang kiai niku kadang gudho santri sak niki. Soalnya ana sing teko, wah kiai niku tertib, mau teko jam sak ini. Tapi tidak menghasilkan kesabaran, tidak menghasilkan keikhlasan. Nggih to. Undang kiai kaya Indomaret kae, teko begitu rampung dal mulai. Iki saiki wis model anyar. Dadi artis, padha artis dangdut niku. Padahal kini karena nuturi nah tutur ini sempurna ini ketekan sabar, ketekan ikhlas, ketekan sing siji acara siji ini ke jam 10 esok tak parah ini jam 3 sore sama itu karuan wis ke sore acara ini kepanasan ke jam 10 esok tak entah parah ini jam 3 sore wingi nane ono wingi bengi teng wingi Indramayu acara bakdo maghrib tak parani jam loro bengi lho saiki menungso nek gak diulangi sabar gak diulangi ikhlas nek teko ndi wong saiki ra ono wong sabar wong cekelane handphone hilang sabare menungso soale handphone iki memang menyebabno menungso ora sabar wong biyen nggih padu geger karo tanggane ngono suwe-suwe sabar wong ora petuk saya kon sabar nanya lo ngiso WA matamu ya piye dengke biar nih mbak kelutak-kelutu ini sabar gepo saat ini saat dengan kamu mau ketua panitia ini sabar aku ngomong lo ngomong kan sabar ini singking ngomong loh dengke uang kudu diulang butuh apa-apa karo karek telepon. Biyen wong niku pengen apa-apa niku takok tangga sabar ngenteni. Saiki langsung tutorial. Bojone teko sawah nggawa iwak kutuk ngono biyen takok carane yu masak iwak kutuk iki piye biyen. Saiki langsung browsing cara masak iwak kutuk. Langsung metu saking gampange. Lha mulane ngeten iki dados momentum nggih. Niki dados nopo menara apa menara pokoke dados keingatan kita semua bile sampean tahu ngaji sak durunge maghrib sampai bar maghrib lho iki gak aku sing teko ora tahu sampean ngalami ngaji koyo ngene iki rekor wong donya ana pengajian kok maghrib isek ngaji ora tahu ora ngono kandane ana tangga-tangga desa nek gak wong kene gak kuat ngaji kok sampai maghrib. Lha iki berarti napa? Tekan sabar. Tekan ikhlas. Lah nek sabar karo ikhlas campur syukur, menungso ya komplite ya semek niku. Mek niku nggih. Lah engko nek pun sabar, ikhlas, syukur
niku hadir teng mriki sedaya lawang langit bu buka. Wis apa wong Gusti Allah ngancani kok arep medhun ngancani sampean. Malaikat-malaikat medhun ngancani sampean kabeh sebab sampean sabar. Lah niku akhire donga niku mesti bablas ngene. Lah donga sing bablas niku donga napa? Ya donga sing akhire disampekno kancane malaikat, kancane sabar. Lah akhire dongane awak dhewe lungguh ngene ya dugu mbame Mihron. Tuki. Lah nek sampean kemerungsung ya gak tutuk. Donga teni dadi ya Allah kadang saat niki niku ngulang menungso sabar niku angel. Angel sembiyen, mbiyen iki sampean. Coba sampean delok. Ana wong omeng diulang ya hayyu ya qayyum kok dilungguhno 3 tahun niku kira-kira. Wong saiki kaya kepuyuh-puyuh niku kira-kira. Lho. Sunan Geseng niku nameng diulang rong kecap ya hayyu ya qayyum kok kon lungguh 3 tahun karo Sunan Geseng. Bareng sabar ikhlas sapa sing iso nglawan Sunan Geseng? Ya dadi wali. Sapa sing iso nglawan? Sunan Kalijaga iki rajane berandal. Nggih, luka jowo. Diulang rong kecap la haula wala quwata illa billah nek ngono lungguh terus ta. Terus ta. Lha wong biyen nek ngulang. Ulangane bener kan. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani diulang karo Sesili As-Sakati kon lungguh selawe ta. Hadir lungguh bar salat zikir ping 33 sak kuat. Pengen melayu dia yang suwene. Ulangan lawas, jadi ulangan sabar, ulangan lawas. Tapi seiring waktu menungso wis kurang laku, jadi gak sabar. Soalnya nopo bisa numpak motor. Ambak gak sabar duwe telepon, tu ambak gak sabar duwe internet. Wis langsung WhatsApp orang nopo sabar yang menungso. Lalu mulu sabar sing angel tukul tenggine awake menungso. Nyebab akan nopo baru kai menungso niku ku. Kurang lah, lembaga sing sabar, sing ikhlas, nganti syukur, insya Allah kita panjenengan sedaya ditinggali pepunden karo wong biyen nggih, diarani ditinggali pepunden, tinggali danyang karo biyen, dang hiang niku wong Jawa nek ngarani wong tua, mulane wong tua jenenge eyang, nek mleset dadi danyang, dadi wong sepuh niku dang hiang. Ya tinggali dang hiang, tinggali eyang Mbah Mihron ini alhamdulillah mula sampean kumpul lawan segelise wekdal langsung dateng ngarsane Allah pun gak ada iman, gak ada amal soleh jadi ku insya Allah ku tekan kono ya khusnul khotimah senajan ngetut no wong soleh awak dhewe niku rata-rata nameng ngetutne ngangge bo bokong elugu karo ngantuk. Nggih, semoga-moga sedaya barokah. Sedaya manfaat. Kula dongaaken sedaya panjenengan uripe barokah. Rezekine barokah. Dugi dinten kiamat turunan kita panjenengan sedaya tetep tenggenipun agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Surah al-lazina namta alihim wa'il ma'lub alihim al-adhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amah ugafi wa mazidah. Ya Rabbana laka alhamdu kami yang bagi li jari wajika al-karimi wa'ayni misrullani. Allahumma aftah ilayna afduha al-arifin. Bikmatika wa ansur alayna al-rahmatak. Fadhikirna wa nasina dhu ikram birtuka ya Allah. Bishadhanatika ya Allah. Wabi'atu Rabbana iskantum min dhuriyati biwatin ghairi dhizarina inda baytika al-muharram. Rabbana liyuqimu sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas thamarati washkurhum ij'al awlatana dhurriyyatana talamidhina alimina lil khair alibadal muqamisum qiyamah liman ya baina ummatina masyayikh masyayikhina wajidat majid masyayikh wajidat masyayikhina bah mehron ya Allah jami usulim ma'afurin sakmul afurin Allahum fir lahum marhamum ma'afi ma'fanuhum Allahumma la tahrimna ajruhum la tafdilna ba'aduhum ma'afir lana walahum Allahumma jalan qabram rata miradul jinan Allahumma jalan qabram rata miradul kubur inna lillahi ila Allah Muhammadur Rasulullah biaqil al-man nerji ila rabbiki radiyata mardiyah fadukhli fa'ibad wa khul jannati rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana tawakina a'idhu min nar sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha
Aku ditarik, demi apa? Demi apa? Ditarik.
Thank you.